Ini Mbak Endah baru datang, dia biar baru bikin habis bikin YouTube ya Mbak Endah. Apa Mbak? Channelnya niku Mas Dimas Dewawu. Mengewangi. Mengewangi, membantu. Membantu guys. Biasanya nanang itu. Bahasane ra karuan parake ya. Mesti pokok-pokoke langsung dikongkon mak. Mangane wae lho. Terus tekan niki. Mbah Wiji. Ana marik-marik lho, nah manis, nah manis. Nggih, nggih. Wis yo ana kabeh ya. Tahu, jalan tahu. Iwak nduk mbek iwak rasa isin, gaya isin. Mari jenengan plong kok, Mak. Eh, ambek iwak nggih isin asin. Patine. Mengke jenengan mboten ngeplong aku. Enggak, kok jajal Mak Erono? Lah nggih. Lah dilibas iki. Totane sing paling gue di ngro. Ora ndoko-ndoko ngono ndek. Wah, kadang ke rong roh rak mangan Mbak Ida. Oh. Wis nang kok tambah Mbak Jisen, nama segede apa dicilik karek kowe? Tapi ora gemuk. Iki apa iki gedhi? Iki wak dari sono. Iki wak rontong. Nek iki iwak dari Mbak Wiji. Karek cilik sakarep. Nggih. Wis aku tak mangan karo Mbak Wiji. Aplek mangan. Karo iki makanane. Iki sak jangan konggone anu, Pak. Itu lho nek jangan Mbak Wiji. Mereka pun itu ya, Mak. Pun wayai mapak mapak. Wayai mapak dok ini. Wayai mapak kok. Biasanya bapak dengar pasar sembilan biasanya. Pasar gang. Ini tak teman. Apa kau review dewi apa aku? Aku pengen mak mandi dewi. Geng. Yang wangi jenengan apa aku lo api abak? Bisa mandi dewi. Oh geng. Isin aku bik mantuku kok dengar. Gaya dari disin. Ayo bah, ini bah. Wes Mbak Endah pengen dhewe ya ben direview makane. Wes kene ya. Wes kon dadi pot diklek dhewe. Wes iki ya, mangan lek dane sih tanpa cuek hidupku goreng. Ya kene. Wes mbah hapus pokok sak penakku aku mak kok mangan aku orang ngurusin jumok. Nah. Ide iya lontong saiki lontong lagi. Lagi dari tamu inget, ikon nge-review, lek mungkin review, tak review inget. Kenapa pak? Kenapa pak? Timbang buat papa nak aku yur, piye yur? Karena kita adalah sejodoh. Muntah liwak, dangan-dangan, aku nak untun nilu, nak lorok, rawus. Roh dewi kira kelakuane yo wis ngono ya. Nek dampi sono los. Bismillahirrahmanirrahim nek mangan iwak nyangger tak pamerno tembok badhok dewi lek mangan iwak los. Rene yo akehi. Nek mangan renak tanggane diweki. Nah, gitu. Njaluk akalane dampi sing ngono kuwi kira kowe gak roh ra. Kancil. Kancil nek mangan iwak tak pan dewi. Ora ngger iku sum bancaan, tidu entuk bancaan. Sume wong mapan. Pancene iki poso dulure nggih dulure yo dikeki ngene iki nek dulure mesti awe-awe nggih tenan gak mbiduk ya aku bismillahirrahmanirrahim aku iki nek kapuwani gak patok pedesnya ndek ini walah pak gune tak kualak kuwi oh wedhus mbah kuwi terima padangan kowe gak kuat peteng tenan kok nek iki ngono jek kowe jek cek ngatasi. Kok perkontenan iki sak urunge poso yo mangan ae. Nek perkontenan sono poso untuk adoh mangan. Raine mangan. Terakane. Tapi bengi eker kok pakanan ae. Iwak gedhen iki yo gak penak. Gak penak, Pak. Mangan kok serakahan ngono. Penting sedeng wis. Yo sedenge sedeng tapi kok yo piye. Sing ngarepe. Arepe sing. Lek mangan lontong tuku. Enak yo. Ya lur, matur nuwun aku. Dulurku sing Kalimantan, mulai ning Jawa ning Cilacap ya. Kedolan kene mak e.
aku dikirimi. Makasih. Wah, dolan yudutulan nang yudut kayak kaos piring aku. Channelnya opo mbok ngger lali aku. Aku kok urung iso kon ngewangi-wangi. Ngono ki lek gak channel aku tak melok, aku urung iso ya. Aku cek pikiranku cek ruwet. Ketok enam tapi cek ulet. Awak gak ampuk. Mereka aku nanti godok kaya kemomotan. Iya mau keduren ger. Anda nih sotengan yo urung patok pinter mak. Germasang. Ayo kowe, ayo jaluk. Mantep. Lontong apa kapuan, gak ya pedes tapi gak terlalu pedes. Jangan lude aku tidak nasi tok ya. Nek mangan enak tanggane gak dikongkon mangan. Akalane Damis pinter. Ngablok-ablok keterol gak bareng. Besok dadi oblok-blok ketiweno. Mboket. Oblok-oblok sultan. Alah pedes e. Kak ngene. Aku gak yo ngono ku yo nek sekirane ora anu yo ora tak weno. Gimana ya? Walah Mbak Jape nek mangan iwak koyo ulo. Aku senang kafe. Aku jeremban. Panganan orang kaprang. Aku. Abang kau makan yang mahal. Aku terawak selamat cawangan wedus kita ijin tak gue pun. Anakku itu aja mulai sekolah turu. Gak kalu aku seneng anak suwi. Aku bakal ngirim sapa aku tak goleki. Ambek jangan iwak iki. Nek mbok darani Lek Damis mangan tak pangan dhewe, ditunggu konten berikutnya Lek Damis bakal cari-cari mangsa lagi, oke? Tak golek mangsa. Wis gak sabar. Aku ke dunia sak isin yang tak pasrah no. Panganan ini. Yolah. Disini gelem. Makan Lek Damis nanya, ditunggu panganan Lek Damis ya. Bakal tak weno sopo tak kulit ani wong. Rezeki singro nemok rezeki Lek Damis. Bakal tak konten. Iso kowe mangan kok aku lho. Dudu iso entek. Lek jijik-jijik lah lur. Arep boya. Apa-apaan dhewe. Carane wong mangan lontong nggonku yo ngene iki. Yo direncet-rencet pitokor.
Asam yang orang no. Nenggo sendok niki lelah engkak. Asmi yo ngene tokore maju. Matur nuwun yo nduk yo. Keluarga Mbak Kalimantan orang Cilacap. Main gendrik damis. Kak kerem di konten gue pangitin. Aku yo konten-konten sekiranya ngono ki orang tak gawek no ya, mereka yo ngono mau. Aku si cini tak gawek no si cini ora do meri. Aku bingung nak matan ngiru ribu ini, nak matan bingung. Tindoni uang. Tangga aku dewi loh, kan aku kadang nyoteng ngono ki roh aku yang melorok matan. Aku yo roh. Kok sinis nuna. Aku ya sarem boyak ya. Aku gak gelem nunggu kontenku aku ya ora apa-apa. Aku ya wis roh dari pandangan mata mereka itu aku sudah tahu. Surat. Rara aku nek ngrugekno tanggaku. Aku nek balung ini tak kluwetaki ya. Pergo lek damis ra tau mani, Pak. Sedep. Untuk uji rangah kok. Dhepe sing ora rangah kok. Sedep. Aku iki timbang iwak iki ana sedep balung ngene kok, Ngger. Ngon mbukake balung ngono, lha lha lha. Ndangak-ndangak aku. Wis nyodot-nyodot ya, Pak. Mbak Jablek roh kelakuan. Ya Allah, alhamdulillahirrabbilalamin. Urip nengget. Wis konten lek damis iki bakal cari lagi mangsa lek damis. Karena lek damis punya makanan banyak. Hanya satu orang dapat rezeki dari lek damis. Tunggu. Ditunggu. Siapakah itu? Yoko se, sabar. Tambekan aku. Ya Allah, ngen, ger konten-konten lek damis yang ngono kuwi ngger aku nek matan yo bingung ger aku iki mulane gawe loro iki nek kanggo kuwi yo kurang ya. Lek damis kok gak gawe pitu. Nek matan iki buntu ngger pikiran iki gawe apa? Konten opo kuwi buntu lho ngger aja gampang no konten opo yo sing menarik, konten opo yo konten kuwi yo mok cuma hubungan mangan. Mau terus mbek Pak Jable opo neh yo opo neh. Dadi iki konten iki yo ngger yo. Nek acara ngono nggih, iso ping 7, pamane iso ping 7. Iso ping 7. Lah nek ngene iki lek damis ora ndek acara kan tetep aku golek acara. Acara apa? Lah nek umpamane lek damis bancaan ngono kae iso ping 7, ping 8, ping 10. Lah nek acara bancaan pamane acara lek damis masak-masak iso nggih. Tapi nek acara seharian begini, esuk sarapan kuwi kurus mikir neh, gawe konten apa yo? Ku gawe konten apa yo ngono dadine ngono nggir ora gampang nggir ora gampang tenan kok wis sandang rasakno nek awakmu pengen ning dunia per YouTube-an rasakno nggir rasak dhewe ku bakal ku iso ngrasak dan semut apa iki aku cerita kok semut akeh nek kok aduh gatel aku tekan mari-mari ya Allah aduh semut akeh wis kadung jungo terus ngono nggih yo dadi konten-konten lek damis iki kadang males kadang ora yo ngono mau nggih. Kayak semangat lek damis nggih konten opo ae ngono lho nggih aku mbok warai ngono lho. Dadi niki yo konten iki nek gak mbok warai bering iki aku yo buntu tak kandhane otak lek damis. Iki lan aku lagi ngapalno rapal kuwi lho nggih aku dikeki iklan iki dikongkon ngapalno. Aduh dari iki iklan iki koyo wong lho nggih aduh. Iklan iki padahal mau ngapalno saithik nggih tapi ki nek ndelok ceritane iki nek ndelok ceritane iki ngene jarine ora gampang lek niki mungkin ngeten sorote kurang nggih kleru mungkin nganune ngene nggih kleru lah berarti rak koyo artis-artis ngoten niko koyo koyo nang TV nggih lek aduh wong ngoten niku kadang nggih ngantek iso pada saiki mawon iso 2 hari aduh remuk ki balungku
aduh aku piye ngene iki, nek Rafa nangis, Rafa opo ngono gear aku, tapi dadi mikir urung mikir kuwi opo teke ngono iki aku ndek bengi ngapalno ki yo lali gear utek nek wis tuwa ngene iki nek konten ngene iki gear aku konten ngene iki omong ngotros dhewe iso gear, tapi nek konten dikonsep aku bingung mulane aku ku mbok dadekno artis ora iso ngono lho mak, aku nek iklan sekirane berkonsep ngono ki yo kon ngapalno ngono ki aku yo mikir nggih, kadang nek matan kan tau gawe konten apa jenenge dikonsep kaya film super koyo canggung ngono kae mergo yo ngono mau kon ngapalno rapalan. Lah nek aku omong sak karepku dhewe aku iso, nek film-film sekarepku dhewe ngono kan gak popo yo sekirane sing gak cocok dipotong, cara gak kok dipotong, tapi aku actingku uga nganggo tag. Lah nek iki iklane nganggo tag ya. Dadi aku ijik iki ngapal-ngapalno iki dadi ngono eneng berdatangan alhamdulillah tamu yo sekirane ku dhisik yo ndek aku tak mikir dhisik iku ngapalno utek tuwek nggih aku ki ndek kae iku nggih ngapalno ngono kuwi yo apal kowe tak kandhani aku tahu pernah ngapalno kuwi lo tak latih nggih ngapalno ngapalno ngono kuwi lo Al-Qur'an dari Al-Baqarah sampai teko Parlikur ngono kuwi nggih cilik-cilik ngono Parlikur ngono kuwi lho kok yo rodo apal barku yo bleng neng nggih wis lali aku asam lali dicoba nek ndek nom kae nggih tak gembleng kono anono aku mlebu pondokan tak kira yo gak lali nggih saiki lali man lali ngene iki kok bar omong lali lu bar dikeki mbah jablek bering yo lali dikeki apa dhuwit dhe mung buka endi lah buka gue dhuwit kok rene ngono ngopo dikeki apa. Alah, soteke mbah bingung kir sana. Urung iki wis mikire iki bingunge ngene mikir iki tak go mikir iki. Pokoke rapalan iki kok rada uga patek ojling. Yo, dadi lek damis ngono ki asline yo. Asline ngono kuwi mau. Ora nganggo setting ora nganggo apa, asline lek damis yo ngono mau. Yo wis ngono nggih, kita tunggu lek damis tak meluncur makanannya lek damis mau dibawa kemana. Ditunggu. Oke. Es konten ngene yo gede yo. Kayak iso konten BB. Lek damis guyu untune bek-bek. Iki bek kabeh ngene. Sampah jari anakku. Ya wis ngono gear, sing penting donga dinunga muga-muga panjang umur yo gear. Seger waras, tono sengkalan cedhak rezeki ne tono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada.